Iya. Ayo dong. Ayo. Tidak mengurangi rasa hormat untuk semua undangan. Ini suatu persembahan saking Sri Kandi Cambo Pulo. Yo. Pendekar yo ora guru lanang tok ki. Pendekar wedok sing jenenge Sri Kandi Songko Cambo Pulo. Yo. Yo, Kang Wardoyo oleh yo anggur melok joget Kang Wardoyo. Yes. Yo, Oh. hey, yo, hey, yo, Antino wis sa so sa sa so sa sa so sa sing ra mesem dipotong gajine nggo sing ra mesem dudono golane iki kon mesem Kang Saprul Bapak Guntur Wahono ingkang sak menika rawuh wonten desa Sumberabung Lemah Harit. Yo, hey, oh yo, oh yo ditoto barisane Cahayu. oh oh Piye Pak Tarjo iki? so Yo, sa hey, yo, okongi jos sa si sa yo. sedina betah lek ngene iki Iki sakmene mbane iki Sri Kandine Bapak Sokeh. Yo. jos Kula kok terharu juga. Ini warga Tulungagung ini terharu lho Pak nih Pak. Ora kenyono-nyono kok enak ngene iki ya. Makane wong Tulungagung aja ndang mulih. Ya. Oke. Iya. Oh. Wah, hebat. Penyanyine nom-nom. Seksi-seksi. Wah. Kula kok gumun pol nih. Oh. jos Oh inggih. Inggih. Niki kan mencep kalih ngemut susur. Nggih, monggo, Mbak ya. Waduh. Iya. Hei. cuk Oh. asr Wah. asr Iya. asr Oh. jeje Oh. jojo Waduh hebat. Monggo Mas. Monggo sambut. Iya. Oh. As. Ya. Oh. jojo Hai. Ya. jeje Oh. Ya. Mantep pol ya. Iya. Mbah dukun dompet karo cak melongo ya saya. Jos. Oh. Iya. Pas. Karo mesem mau jadi bayar kok Mas Saprul. Iya. Iya. Hebat juga. Monggo Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Oh, sesi tongkas. Loro